Duwe kulit pangsit panggah nganggo raine kulkas. Ayo guys digawe panganan sing enak. Nah, iki kulit pangsite wis tak goreng model ngene ya guys, tapi sembarang sirdi model piye ae sesuai selera ya guys. Terus iki tak siapne bumbune ngene iki ya guys, terus langsung digoreng. Nah, bar digoreng terus dihalusne terus dimasak ngene iki. Sampai umum ya guys, bar ngono dicemplungi gula abang. Terus ditambahi uyah ya guys, sak sirmu lah pokok aja kasinen. Nah, iki ditunggu ngantek sat yo guys, sampai kental ngene iki lho modele bumbune ke mau. Iki jenenge wis tuwek tenan. Terus dilebokne kulit pangsit sing wis digoreng kae mau. Terus diudek sampai rata ya guys, tapi lek ngudek ojo terlalu kuat, sing halus ae lembut ae. Nek wayah nyemplung ning kulit pangsit iki mau, genine dipateni. Tara, wis dadi guys kulit pangsit pedas manis. Iki enak guys, simple banget gawene. Ya wis, selamat mencoba di rumah.